Si tok urung teko. Kayak pia-pia pecahnya. Sirung teko sapa? Pecah kerjane NN iki. Carane musim panas kayak pia-pia. Pecahan. Metu men. Dek kerungu es teh langsung metu dek. Ngomong tenan aku belum aku belum ya ora sih nang ngene adem ora lem adem oleh anu anget-angetan iki wis sandare godi yo iki ukuran piro Pak sih 55 opo Pak Edi Uka apa nak pisan gak apa-apa, Bik? Pamane anu sedang pasar. Ini ben jenis sehat ini. Keringate kena sehat. Berapa? Tapi mau kuping mlebet orang Bram. Bengi iki aja mangan, bengi iki. Kowe gak tau to? Eh, gak tau aku. Anggurku jam 5 ngene iki ya, jam 5 mangan aku. Wis terakhir? Heeh, terakhir. Kamu ora tau gak mangan? Bengi ora tau. Ya bengi mangan wae mulai kerja ono kae non. Nek nah, kerjane teko bengi baru mangan. Kerja tok lho. Tapi awan aku mangan pisan. Engke perang go es ya. Nah, iki iki lho es. Yo ada pro aman. Iki lho punya apa YouTube itu. YouTube no. YouTube no. Beri es teh kayak kurang anyep. Iki mung bebeng ora tak anyep. Padha ayo ora anyep lho iki. Mosok? Iya kurang es. Es entar. Bedek sambo. Lah. Coba nembe aku kadung ning kene, Mbak. Sik, coba nembe. Ben repek. Kurang nene. Iki kecen. KKN. Mangku ya, Mbak. Ala, ala, ala. Ayo, di lab lo yo ana. Iya tak lab kok iki. Acarane musim panas iso gawe bakpia. Ayo. Habil, apa namanya ini? Pak Wan. Pak Wan. Bu Wan namanya. Pak Wan, bukan Wan ya. Wan Abud. Pak Tu. Helm nunggu piro yo, arang yo. Ia hanya piye nak? Mangan lor, empat. Aku selorot. Telu nih, limo asalnya. Yang kurang nene. Aman nih nunggu. Tang tang. Nene. Pia-pia ala koreanan iya masih lanjut kaya ngantemnya bayi ini dihubungi nenek reokan tradisi tradisi nenek reokan ngibol gendul aduh bang nih gendul ceret loh ceret ceret saya ini gendul disini ceret gendul botol kan gendul botol ini aku mau beli reokan nih lihat disini ceret mana ini ceret gini ini man sini yang jurus apa ya Fauci yang jurus apa yang jurus apa yang kan mana kurang tak kurang kayak anu to Pak Ji. Dikene baskom to Pak Ji, dicidukin kok. Kelek bangane 21. Oh. 212. Eh, kalau wedi. Satu soto. Wis mateng satu soto ne. Wis, segone mateng kan? Wis mateng. Kira-kira kuner ge. Urung, wis tak godhog to sih anu kok. Yo ora jenenge karo bubune to panas-panas.
Ayo di jenglang nih. Ki piye sotone tak bumbonane muni yo Pak Si. Amit. Tak ben uyah ngono yo. Oleh Pak Akeh ya tok iki. Tak antongane yo. Oleh Pak Akeh to. Gede iki petes. Ayo lagi pakai gitu. Yo digoreng san ya. Enggak soto arepan. Wis lagi cemplung. Wis cemplung. Oh, gini cemplungnya to. Surmu lho. Oh, iso iki uyah urung lho, Bang. Ah, wae uyah. Ayo ora goreng. Apa nih? Ayam. Dari kuya ayam yang juru. Lalu roti goreng. Lembu aja nanang kalau lebok nama. Iya, yang lebok nih gitu anu tak terdintas si goreng. Oh, dintas si goreng. Godok sampai memerok ya. Itu jeneng anu sanggetang. Duh, ya wala. Hmm.